Ya wis mau siap urung ya. Ngomong ngejaki lebaran bareng. Iki nek ponakane Gar. Nek kalau lahir batin karo aku Gar, tapi wis tak sangoni wingi. Mbok demo wiji nek. Enak ning omah. Heeh, mau jerer bareng satu surung ya wong. Kowe gak milu? Enggak. Walah, kok gak milu ayo. Mah. Ayo lah Gar. Ayo. Ya terus ya. Aku gak melu lah. Aku anak kampungku. Ya alah. Jangan tak sangu. Mah lah. Alah, ya wis lah. Ya wis, suwane Gar ya. Yo, Saya tangan ceng lawang. jerer Tegar wis ya. Iya, ya. Pas telepon kuning lo. Urung tak telepon dhisik yo lali aku. Ya lah, Teng. Lu balik. Teng, kalau. Halo Mbak Ni. Ya iki wis siap. Wis siap. Ayo masih kerana ya. Yo. Wis siap deh yuk. Ya saya. Oh lah kae wonge. Teh wis siap. Ayo. Aku lo wis ket mau. Yo, dijak dolan tasmu kuwi lho. Ngisin-ngisin. Lah iki lho bekas pakan iwak. Ya Allah. Wis aku tak tukokne lah. Aku dinyek sisan lho. Aku dinyek sisan lho. Lah Ini ya bekas apa iki? Iki tak sapa meneh? Bulog, beras. Bulog beras. Wis arep ditukokne. Ya arep lah. Ya yo ngisin-ngisin kok tak terus lah. Ya itu kan lho tenan lho. Iya sih. Iya, Aku ngerti ben kowe wong kena ngadai jajan iki nek gak salah iki. makane kuwi lho. Iya kan iki muat akeh iki. Oh. Ojo ngisin-ngisin lho. Nih, aja buka kartu kok yang ngerti bekas pakan iwak. Ora yuyu. Kakak Tamir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batin nggih. Mbah. Hebatin, Mbak. Kamu dibayar kan? Iki lho muter kok sik lagi omah sitok kono mau nggone Kang Joko. Ya wes kan dipaceti. Heeh, Ambar. Gawe dhewe kabeh ta? Iyalah. Kayaknya enak-enak jajane. Ya wes entar dicicipi. Heeh, iki kesenenganmu Teng, permen asem. Jahe. Oh iya, permen jahe. Iki ayukku karo adikku. Mau balik ngaret apa piye? Oh, adikku ini balik ke luar negeri. Masa kayak mau balik ke luar negeri? Iki tas branded. Apik lho iki. Yo, enak gak jajane? Enak. Di luar negeri enggak enak ya kayak ngene ya. Wis pangan-pangan Teng. Biar mangkat meneh. Ke lebaran, heeh. Sitok nang Singapura, sitok Taiwan. Masa pas kok koyo ngono. Kotor. Dari modern ngono kuwi sih. Ya aku kan sampe kotor. Kotor bulu kok. Lancar, Mbak. Kotor tasnya. Aja sini ya. Heeh. Mentang-mentang wis wino luar negeri kok katrok ta malah balik kampung. Wis ae. Takut lah aku Mbak Ni, takut. Terus ya. Lu kan terus. Iya. Cepet-cepet. Iki ki lho. Pindah ngene nganu lho. Ngene Pak De Parman. Terus saya mangkok. Bar aku terus ya.